Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channelnya Rika dan Rudi. Wayahe nggih lontong ya mak. Lontong iki. Tak wis matuk anu lho. Iki mau gedhoke jam pira mak? Bar subuh. Bar subuh pemirsa. Jam 5. Jam 5 iki mak emang wis di lontong. Wis atos mak. Wis. Jam pira? Jam pira saiki? Saiki jam 7. Berarti yo sak jam. Pakai sak jam iki pemirsa. Wis sip. Yo ora le, nek bar subuh yo wis 2 jaman mak ya. 2 jaman pemirsa iki. Anak lo, Des. Iki wayahe nek arane wong Jawa bodok kupat mak ya. Kantor-kantor nang dhuwur lawang. Kupate iya ning kono mak. Wong rupate tak godhong nek bar lontong. Oh, kupate bar lontong pemirsa kayak digodhog. Paling kupat iki mur sethithik pemirsa nek kene ya. Paling nggo syarat lah. Kayak nang dhuwur lawang. Cantelone dhuwur lawang. Dan kem ada lontongnya tak gawe sore kae. lontongnya ya digendhi sore tak video kae pemirsa iki cek iki digodhog. Dan ki mak ning kono ya anu pemirsa. Wis mulai masak-masak iki. Iki kita jagone pemirsa iki. Kita kue esuk-esuk mawon bone 150 pemirsa iki sak meniki. Ya piye nanti pitik Pitik isek cilik-cilik pemirsa. Enek babon iki anu. Apa ning arani? Babon duwe anak cilik-cilik. Lha iki ndek mau tuku. Gak apa mak ya wong setahun pisan iki. ora piye nek sing cilik mikul-mikul wah-wah. Ini pemirsa iki mae mulai masak. Masak. Iki tuku tewel iki yo. Monggo. Kan tewele urung awoh tewele. Tewel iki pemirsa sing diarani Belis gori 15.000. 15.000 pemirsa sak meniki. Iki 15.000. Lah bener ndek dhewe kae lah ora tau kelan aku. Ya mak ya. Ngene dhewe anu kae urung awah pemirsa. Dan iki nek tahu pemirsa. Ndok yo urung tak godhog. Mbek ndok piring. Ini cikalan. Di kelopo mak? Opor. Opor Opor iki pemirsa karo lontong iki yo cocok. kupate Lah iki lho pemirsa kupate pemirsa. pindoke tuku saithik setengah. Kalau panggungan. Iki pemirsa kupate. Kupate nek ning anu niki cendel lawang pemirsa. Cendel lawang ki 3 iki wis tak pentil. Lah iki nggo dicendel ning ngarep lawang pemirsa. Nggone pemirsa sik usum kok ora niki. Cendel ning depan rumah, depan atas pintu lah. Cendel ning kono. Tapi nek anu le nek lihat anak reneng adi kan dadok kan biyen adike anu anake cilik meninggal. Ya terus Kan dengko dijawab dijawab piye mak? kan mak kan anake loro to Sing meninggal kae ya. Astuti kumpi Iya, kae. mati iku yo dijual nang lawang. Astuti kumpi iki bodo kupat tak kei nggo mangan syarat nek jirene kan yo dicicili. Oh ngono pemirsa. Jebule kan mak ndek biyen kan mbakku pemirsa, mbakku sing kembar kan meninggal iki. Jadi mak niki yo jawab pemirsa jarene. Dijare wong lawas-lawas nuki mak wong zaman biyen pemirsa. Jadi niki dijawab kok. Astuti kumpi suwati iki Kumpi iki. kecil yo meninggal. Dikek ning ngarep lawang kono mak yo. Jawa ya enak-enak pemirsa yo. Aku yo lagi roh iki. Muga-muga anak waras kabeh. Yo amin. Anak foto. Anak cucu manut suwe. Dapure rusak. Nggih. Ya juga no. Bang. Ya pemirsa aku Juga anak. yo.
enak harus hati-hati. Kita keloro iki pemirsa. Ibu tak ditutup. Wis kok nek wis proses pemasakane engko tak video meneh pemirsa ya nek wis mulai ngadoni kuwi bakal jangane. Lanjut pemirsa iki. Lanjut penghulukan ya adik wedok iki. Barista ngomong anaknya. Iki apa ae jenenge adine mak? Yo gambang yo laos kencur Gambang, laos, kencur, miri terus lombok abang, lombok hijau. Apa nih? Tulisan apa kuwi? Ya jahe. Jahe pemecahan jahe goreng. Jahe. Ini masak opor sih. Opor mak ya. Opor dipan karo lontong cocok. Santai lagi. Itu lawan isor lawan. Enak sih pasti. Nah, sih. Sore bener bisa deh. Raiso halus. Biasanya gue blender pemirsa konslet Bener ini. kayak. Oh bisa kabeh. Gue blender. Ya bisa. Gulek manual lembut nih. Nah kayak kerjaan adik wedok menggulek. Pelajari. Udah dan hendak masak. Tapi ini itu sama nih. Hendak. Pelajari. Ada suaranya tuh Mbak Neng. Baterai minta ya bisa. Padahal ini sarapan saonjen ini. Sarapan sego bekal. Bungkus daging jati. Ini nggak terlalu enak ini. Nah, sampah. Ini tuh kok ada dewi ketemu. Gobat terima kasih. Saya nih Ramadhani. Ini salah satu gone desa pemirsa. Silau. Lewat jalur belakangnya ben cepet. Kuncinya nih kan. Jalur belakang gereja desa. Gawe apa mbak? Gawe lopes. Lepet gak lepet? Nak lepet kok nganu, kok blara. Gak lepet kok blara? Nak lopes kok godhong padha ae. Bahane padha ae iki lho. Ketan dicampur kerambil dikei uyah ben gurih. Oh terus digodhog padha kaya lontong. Ketan pemirsa. Terus adus songe. Takon ya mandi. Bu ada mandi sih. Iya. Neng anu Kak, neng tempat ibu neng lho. Neng di. Ya. Pilih 5.000-an, kok nang anu susuk nang. Ini dipas tak delok sepi dekmu pemirsa. Kene. Wonge lagi iki ngiwangi. Ngewangi ning kene pemirsa. Ora tak iwangi piye. Neng lemari ku lemari nek. Iki gawe lopes. Ya. Tak kira lepet ya, Mbak. Gak padha ya. Padha bahane, cuma nek lopes iku kok godhong. nek lepet kok blar. Kok blara. Oh. Soalnya nek biasanya nek zaman biyen iki lepet gak sus. Artine kan maaf. Heeh, lepet. Padha. Lepet minta maaf Cuma artine. blarake iki ya wis entek. Blara entek pemirsa angel. Ning kene blarake nek nganggo ijo ya susah nggih lepet ya. Sepelane pemirsa apa namanya? Lontongi. Lontonge geni mati. Ini mati pemirsa. Tak sing Kupate ya urung, Mbak. kupate wis tak godhog iki lha iki ngguri. Udah biyen
Nah, ada. Oh, ya, ya. Tuh. Salah makan. Anu kan lama sih tuh. Fotonya kan memang. Terus pemirsa guys, kayak gawe-gawean iki. Apa Vip? Terus lagi lewat jalur belakang kita lanjut lagi ke rumahnya Neng lagi. Nih. Oke diganti Neng. Lu kok mati nih? Matang. Oh, wis mateng tuh. Tak kira mati mbok tunggoni. Iya, oke. Udah kota Oh, ngomong mak. Mana. Nanti apa yang anu nyandung. Nanti Kesandung. teweli ngene gedhe ini. Sorry. Pelan-pelan. Ki mari bisa toh gak anu? Neng. Aku parut ki gak iso nih. Parut apa mesin nih? Tak lembut nih. Just pemirsa ya cukup sakmene video ini. Terima kasih saya sudah menyaksikan masakannya ala-ala Jawa ini. Engko insya Allah ya disepil mae ya nek wis mateng. Ayamnya rugi. Makan lontongnya ayamnya urung belum pemirsa. Jadi bapak Pak Sina sawah. Enten Pak beli. Aku gak tau beli pitik mari pemirsa. Piye apa gunane kowe kelak rak. Sing beli biasanya kene sapa mae? Lah nek awake dhewe Pak. Pak karo dinyamat pemirsa iki. Dinyamat mang sing arep. Daud teh. Udah tuh. Saat ini pemirsa Inggris gap. Sing dulek mau pemirsa ini kayak gitu. Aromane ngono. Harum seger ra kabeh. Enak. Kayak ane tadi lah. Kak ngel kayu lagi, Mak. Masakan ala Mak Warni iki pemirsa. Indah, putih. Aku di ben iki tau masak ini kita Mak ya. Masak ayam tak masak. Nah, malas ya. Malas ya oke, jujur masak toh. Mambu Mak sorene Mak. Ora tanek. Cetek digoreng sik siri Mak iwak goreng sik. Tapi juga iso enak nih Mak. Ya mau lama masakan. Iya. Kan biasanya saya masak kan leni tuh kayak. Nek Mas Ju lu pinter masak Mak. Masakannya enak Mas Ju. Nek aku gak iso pemirsa orang ngalor orang ngidul. Kurang asin tak tambahin malah kasinon. Ya, tinggal kean. Alhamdulillah pemirsa gil pemirsa. Apa sudah jadi? Tapi teh anu itu, teh jauh. Enak teh anu ini potong. Coba pemirsa. Mbak Rika kudu. Nggone daster terus malah. Daster pendek. Kedungan. Lagi lontong pemirsa Mbak Rika. Monggo makan lontong. Lontongnya jadi nih ini pemirsa. Boleh juga ini sak main akeh. Ayo Mas No. Mas No mangan Mas No. Ayo. Lontong. Iki wis permeneh Jumatan pemirsa ini. Coba silo Mas. Mangan Mas, mangan Mas. Ayo mangan Mas. Lontong ya, padha ya. Lontong. Beli pitik yo. Iya. Udah mana ya? Mangan iki.
Dan ibu kok kalau pilih ini bang? Semangat saya. Kok mangan aku, Bu? Dari bareng kok. Bareng. Yes, pemirsa yo, video ini cukup sampai wis tak review no.